goyong lho. Lah iki rodoe. Pripun Mas rasane, Mas? Hah? Rasane piye? Ora apa-apa, aku nang omah waleh ya jajan. Lah piye? Lah piye? Hei, ya balio, hei. Urek. Adem lho, jadi lagi bengu yo. Jadi lagi ngeter kalau jombang gang pripis. Jadi rada tak gitu. Pepesan apa mana buri banyu nih tenan dong. Mbok bayi lahir langsung melaku tuh kayak bayi. Halo. Lah piye? Piye kowe muni ora mening? Ndak lenengane. Urusane ya. Ini harga dirimu nek wong wedok ya. Nggih. Mbak iki lho kenulana, Mbak. Tak tahu aku iki malah kowe kok iso. Minggir. Lah wong banyu terus ya kaya es ning kene iki. Lek ki kene bagi aku nyapa kok rayah iki. Minggir. Wis ora dipikir contone. Mas kaosan kanggo kalau nahu. Ndhe to. Kujek-kujek matane. Mas. Hei, utuh enak-enak. Lagune laga-laga. Lah yo maksud aku iki tak walik laga-laga ngono. Arek nolet Sri kabar. Ora kuwi karo ayah kowe. Ayo mlaku kok kono nggih gandengan. Sing mesra no. Piye? Kanteng. Heeh.
piye? Ulu-ulu piye? Kene ta. Paling endak nek aku gak apa lagune Kalhunaru. Nek iki stasiun balapan. Yo lek critamu biyen ning stasiun balapan. Kutha Solo sing dadi kenangan kowe karo asu. Sae-sae iki, Bro. Iki dirungone cah cilik celuk ngangkrik nang. Lah kok karo asu? Ini neng gak kelar enak arti nih asu ini. Lo rasa ngarte nih, bisa berapa nih? Asu matamu. Lagu nih piye? Asu yang neng singkatan dulu nih caci nih pikir lagi negatif. Asu yang neng singkatan nih. A aku, S selalu untukmu. Aku deh bocok gue dong neng gini, metang metang. Dino kok masuk melaku karo pacar itu. Berapa kok? Kita sayang. Lagu ini, ada Mbak Dukun. Ada Mbak Dukun. Sedang ngawatin pasenya. Ayam bertotok. Sambil komat kamit. Mulut, pecah, pecah. Kumat kamit lagu ini betul tuh. Hei, senyanyi kiko, hei, senyebore aku kleru. Kurus sambil kumat kamit. Maksud tuh kok sambil kumat kamit senyanyi aku. Iki berarti aku senyanyi kue dukune. Iya. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air kopi lalu pasien di warna musik kena urung di musik ge urung di musik lah kudune di musik ora lah iya. Dengan segelas air putih lalu pasien di kaset begitu tulis entung tak endang tak tung ngono kuwi aku lali nadane lah piye to. Sambil kumat kamit mulut. Lah kowe kok banter men. Lah kowe jajare dukun kan mau kumat kamit. Nyebure kamane pocong. Masa dukun wong tuwa koyo. Wes ora sak kumat kamit. Aduh deh aku sing luput. Ora oleh. Ketoke tukang ngabuntut kowe. Rombongan tukang bang bang tut cendela. Wah, sini meledos. Cilinge sapa kengkeng? Iso. Lah yo mat. Tawar. Thank you.
Widodo. Widodo. Kleru Widodo nggih. Sirmu nek njaluk Widodo dari. Widodo. Iya. Iya. Luar biasa, Jan. Masuk. Sing penting hati-hati nggih, Bu, Pak. Dek. Rene tak mung ide. Lah yo Mas aku kok dikeplok yo kaya doro. Kowe ku lho kok karepmu dhewe. Kok iso? Aja. Tenan ora. Wis ora karo-karuan nyeplek kuwi kok. Ayo. Thank you.
ora aku nyawang wong wedok wong loro ya. Ora kok ngono barang kok ngono dibandi. Maksudnya wong loro iki tak salah-salah ya. Siji kentongan siji tabuhe. Lah iki rodoe. Pripun Mas rasane, Mas? Hah? Rasane piye? Ora apa-apa, aku nang omah waleh ya jajan. Lah piye? Lah piye? Hei, ya bali ah, hei, hei. Urek. Piye? Aja, aja ning ngene. Ora apa-apa, nggih. Iki sing sangka panraga peken ora apa-apa. Aku sing iki seger-seger ya ora apa-apa. Maksud. Heh? Ora apa-apa. Pokoke bojo lemu ngentekno kasur. Murah. Thank you.